kali ini. Kula Pak. Tapi mikir kan ngrungokne. Lho. Kalau ngemut kowe lho kuwi Mas aku. Kula pecicilan mriki. Ora masalah kaya pokok kowe katokan ora masalah. Sinawang tanpa seni Frit. Wah, kaya ini gede aku cilik kaya ruru wae ya. Biasa nyapa. Umpamane bojoku kaya ngene iki. Wah, yuk. Malam pertama kaya lili cemplung kolam. Jadi guru ngelangi iki. Ajeng ngawinke kebo, Pak. Syukur. Syukur. Sik, Mbak. Sik, Mbak. Sabar sik, Mbak. Aku jane iki wani, Mbak. Ning tanganku iki lho, Mbak. Ora cukup. Pengen apa ngecomne wedang? Oh, ya dadi coke wedange digrujuke Patrick kuwi. Pak Ardi, muga keribu, muga berkah, muga maju. Hayun lain di wono Basuki. Amin. Kira-kira kok bagus sama RMU Raden Mas Uncak. Ada bikin dulu ya, saya Raden Mas Uncak. Ya Allah. Mungkin kita tahu. Lalu besar, ada nama Raden Tapi ngasal kita bagus. Ngasal. Bukae lho kok iki apa to Pak ya? Selamat malam. Selamat malam, Kak. Yo, mene sampeyan yo yang sego. Mboten. Napa? Ya kok jenenge menungso ge doyane nggih sego. Mosok panganane menyan yo. Lah sapa ngerti kaya wong iki suwe ora petuk, suwe ora kepanggih, suwe ora sapatemon kaya sak sirik dhewe ya takon tinakoni wajib dijawab kanthi becik aja nganti lor ngene aja. Lah. Satu. Prasawa sesuai Pak Bak. Lah Lentekan napas. Lah iki kancaku ya biyen kancaku. Ora cae jenang kok. Lho
iya ono. Kok mboten direncangi sakniki? Lah ya kudu anu andum Basuki. Kono sing ning kono, aku sing ning kene ngono lho. Ora kenek rebutan nggon ngono ki ora kenek. Sing penting ngono ngoten. Tapi sitok ning kiwa, sitok ning tengah, sitok ning isor, sitok ning mbur. Nah, ngoten nggih. Rawuh rene jam pira? Ya ampun rawuh to, Pak. Lho kok tekan kene jam pira ngoten mawon. Yen rawuh ki wong gedhe dhuwur, wong setugel kok rawuh lho. Ya wis teko kene ngoten awakmu rene mrongos jam pira? Ngono lho. Awit wau jam 12 ya ne. Wong bocah Kula nyetetek penten mriki sinden. dilus ora kenek. Masa Nggih kula nyetetek penten mriku wiwit kala wau. sing amen semaput dintuti megal lho Dan ketoke wayu-wayu. Wah, ngentut ora muni bondone rawuh. wis aku ora apa-apa kuwi rezekimu. Ya witekno pripun lajeng riwat mriki boten saged. Lah nyang apa? Yayi kata semanten katahe. Pancen kabeh berkahi Lah nggih. dalam rangka Pak Nardi banyak kagungan kersa tasakuran kok ya. Nggih, lajeng mlumpat pagerak gitu. Kula diangkat sopirku metu kono. Malah dikira sajen ning kono aku. Lah raya dirayah wong iki bae sampean to. Nggih. Dirayah-rayane ngono. Alhamdulillah. Sajen kok iso mrenges batine wong-wong niku. Lho sajen kok mendeli lho iki bae wong. Aku wis ngompet lho. Lah iya Ora dadi tok-tokne aku ya. ngetokke iki lek wong wis bodhi dhuwur ditokke sore ora apa-apa. Nggih. Sampeyan metune kudu yahene ngene iki. Oh, Mergo dadi selo-selane selo, ngene selo ditokne. ditokne. Ditokne Ya wis selo. selo, ya wis selo ditokne. Ditokne. Yen ra selo ora iso metu. Ora iso metu. Oh. Kabeh kudu nek selone. Oh, nggih. Cuma aku Nggih. pun tepan kali Pak Nardi. Lho sampun Pun jagongan. mumpun. Ngomongnya apa kowe iki kok ora ngerti kok bingkonge. Pak Nardi tangga kula niku. Lho. Pak Nardi, gotok dijomo yo tanggamu. Pak Nardi mriki to? Lah iya. Dereng. Lho, kowe urung tindak ngono. Kula mau mriku mau nurut nguyuh tok. Lah, lha kudune Waduh, lho. Wong kuyo kan berapa saya tikus berapa Enten mriku Pak. Nggih. wong ade ngrutus saya. Sing lurus pripun lho kados ngeten kok. Pak Nardi Nggih. utawa Pak Nardi utawa Pak Gano. Nggih. Jadi asma Kinarya Joko. Leres. Ini tasakuran tutup giling karo tutup popokan. Nggih. Sampeyan hati-hati ning kene nglawak kudu lucu. Lah pripun? Nek ra lucu sampeyan rencanane Pak Nardi ati kek gandengan. Gandengan apa to? Lho tapi timbang-timbang Pak Nardi iki wah. Lha terus gandengan kok truk kok gandengane kali dhuwur hubungane napa? Yen truk niku kan gedhe. Kek paham kek ya? Kek Kok bandel tok. gajah. Lah itu kuwi basane kene kek. Kek nggon aku mati kok. Wah, Iki wis kek. aku siji desa mawa codot. Mawa cara. Ayo carane codot iki beda-beda. Oh, nggih, codot Blitar kali Jawa Tengah benten. Iya, ning Jawa Tengah iki nyokote halus, Nggih. kita iki wah langsung ilang dasi. Pasar. Jadi dalu menika tasakurane saking Ude Jaya Mulya. Leres Lho, tulisane iku nggih. Ude Jaya Mulya. Lah kuwi lek tulisane gedhi ning ngono iki. Budi to, Pak. Loh. Kowe iki rene kanggo mripat to kene. Kuwi lho, Ude Jaya Mulya. Enek yo tulisane, Mbak. Nggih, enek apa nggih? Nggih. Si dene roh kabeh kok. Putih lah boten nenten lho. Ude Jaya Mulya utawa Jaya Mulya. Lho tulisane di tempelke ning kon lho, tempelke ning gandengan wis laku wis ilang. Wis ilang. Kenok wis. Apa nek wong tulisan kok mlaku. Dadi ning Nek kon ketoke kulino. tulisane iki ning Kulino nek kon petengan nek tulisan mlaku. Yo akademik yo. Oh, tulisan kok mlaku iki cara main berita iki bener tak jadolan kowe pendino. Anggere iki ngene senduru tak sai. Neng malon tak sai. Pak, matur lho Pak. Kula niku menungso setengah pentol rek. Terus disai. Menika Pak Nardi menika bos tebu ya. Ngaten. Tebu niku napa to? Saka tembung antepe Kalbu. kalbu.
Pak Sunardi akhirnya apa? Asma kinarya Joko kanthi dedonga Nardi apa? Su mau ora ngomong sih to Pak. Ayo ning kene iki kowe ora tak omong-omongan lho kowe iki wong sembarang dadi Kan koyo WA sih kok. kowe iki wong manjing ajur-ajur lho. Nggih. Aku ki paham lho uncek Sanusa iki sapa Sanusi. apa Sanusi iki Sanusa. wong iso ngono maksud kuwi dadi Sanusa. Jadi wong iki carane iki bisa andap apa mancing ajur-ajur. Nggih. Antos panjenengan Pak. Amor yoga yo penonton nanti bingung bedakne ndi uncek ndi yogane. Amor sing ngendang bingung bedakne ndi uncek ndi Kendang. ndi sing ngendang kaya Oh, sing ngendang. amor sentem ya ndi beda bingung bedakne iki. Iki disentemi ngono to. Terus amor wedhus ngono to. Endi amor wedhus. Kok wedhus to? Lah buri kamu sapi pirang-pirang lho Pak Nardi iki. Oke kegeden no. Oh iya ya, sapi mini. Sapi mini enak. Sunardi. Su. Ki sumeh yayinipun. Nah, Kok iso to kowe? nah sing ngajari ki jenengan to. Pak Rudi Garong. Rudi Garung. Nggih. Su Sumeh yayinipun. tegese dalam kata lain blater. Blater, grabyak, Semana, Pembuluh, ngaten. Nar. Kuwi narima ing kandung. Oh. Nah, jadi diparingi akeh ya alhamdulillah, diparingi sekedhik ya alhamdulillah. Tetap Bersyukur. Jadi diparingi akeh ya bersyukur, sithik ya bersyukur. Insyaallah bersyukur rezekine bakal sempulur. Oh, ora lekak malah saya kebak. Ora kelong malah bombrok. Nah, niku lah tiap tahun wis wayangan terus. Awake dhewe dalem niku alhamdulillah nomor berkah ditinggalan sowan lho. Nggih, Yang terakhir di malah kadi kok beluk dem. Di nama di. Dini mati. Ayo asma kinarya Joko. Jaya Mulya. Joko. Joko Jaya Mulya. Udine kan Jaya Mulya. Di napa artine di? Niku dimen mulya keluarganipun. Nah, piyayine sumeh narima bersyukur nampa peparinge Gusti Allah dimen mulya keluarganipun. Bagus, tepuk tangan buat Niken Salindri. Kula Pak. Tapi Niken kan ngrungokne. Lho. Kalau memut kowe lho kuwi Mas aku. Sura pedhot kaya buta malah. Lakon kaya adimu iki lakon maksude iki. Matur nuwun. Ditungake ta Bagus. Puji Jaya Mulya niku mangke berkah. Ngaten. Wayangane ora bengi kita kaya. Lajeng Tanggal 24 ya sih ana wayangan. Mas Minto Darsono karo Mbak Lucy Brahman karo Mas Gareng Semarang Semarang. Pandegare Sumar Bagyo. Heeh Mas Sumar Bagyo. Untung aku ora digandengi karo Mbak Lucy. Lah nyang apa? Gandengi karo Mbak Lucy malah cilaka to. Lucy Brahman. Wah, Pak Nardi nanggap sapi karo letong. Lah tujuane sapi muluk pirang-pirang Lah ya Lucy Brahman kan wis sapi kula letonge. lu masuk aja retong lah. Paling ora sampe napa? Dia telek titik lah, ora ngene. Masuk cilik. Buyuk gue padha teleke. Ora betul. Dan menawa mas agak kesuwen jom pakai aku modelan iki. Modelan. Dene urut dedonga nggih Pak, kagem keluarga Pak Nardi Wilaraja. Mugi tansah pikantuk karahayun kalujengan. Direbeno panggodha pangrencana, celakaken nugroho ingkang agung. Amin. Mugi keluarga Pak Nardi tansah ayem tentrem, bejo donya bejo akhiratipun. Allahumma amin. Mugi Ibu kasih, mugi enggal senggang, enggal sehat malih kados wingi uni. Amin ya rabbal alamin. Niku ingkang Ibu saka Pak Nardi. Lajeng. Dadi panjenengan niku piantun budaya kok ya. Titik-titik nanggap wayang, tur mesti 2 malam. Nah, tapi mereka tak goleki kanca ya sebelum Niken Salindri. Kali sinten? Aku tak kepengin ya kuwi
presiden loro ya. Kalih. Ana Mbak Ika Antonia, ana Mbak Krisnia. Sampeyan ki wonge coramane wong iki sembodo. Sinden nek siji ra cukup wong kaya sampeyan iki. Wong mangan lho iki mangan nek ora telung piring mah dek iki. Diwe sak piring nek nyekek betok. Apa iki? Mumpung dalem menika diseseni warga masyarakat boto kaya ngono penonton sak pirang-pirang alhamdulillah. Ternyata wong boto sida mulya isih kalem karo kabudayan. Tepuk tangan, guys. Tepuk tangan, guys. Yo, anu sapa jenenge Mbak Ika karo Mbak Kris ben jumeneng bareng. Mbak Ika kali Mbak Kris. Dengan putih kayinipun. Lha kowe ditan ora? Boten no. Ya Allah, Ika ki sing gender. Krisnia iki sing rentem ngoten lho. Noni, ya. Masa ya loro gimana ya? Lah kowe sawane wong lanang sing sembodo. Wong lanang ki anu le, ala tur menang. Ngono. Dadi saorane kuwi sing diarani kepala rumah tangga. Ndase keluarga. Ndase keluarga kuwi kok kuwi dilus-lus kok ora ndase keluarga karo masaku. Lah jake keluarga tak ngono apa kuwi bokonge sepiro kok ya? Bokonge ya wong semok. Masaku iki ana Mbak Ika Antonia. Jajal. Halo Mbak Ika. Kenalan. Kenalan kok dadi kowe to le, ndanget kana. Niku piye to ndak napa kenalan. Lah kula ge dangak ngene lho. Oh, lha wis ndanget to? Empun lho. Kowe lha wong minggu kali ndanget ora ana bedane to. Matur kelar ngece ngono lho. Lho Mas. Nggih, sugeng dalu Mbak Eka. Nggih. Asli putih to, Mbak? Saking Blitar. Saking Blitar. Anu kula wis tak bisa wis. Nggih. Kenalan yo. Lah kula yang boten blanga mengke malah cilaka. Mas aku. Jadi kan blanga ngeten. Tapi ngapunten. Kula pecicilan ten mriki. Ora masalah kaya pokok kowe katokan ora masalah. Ya kapan aku nek kadine munggah gak nguyuh dadak ning kene. Akhire terus sampe kan boten to? Boten, pesan. Nomor kanvas ya, Ibuan. Beres. Empun beto, Mbak. Oh, Tapi nanti maju mriko jajal kaya apa uncet iki lek ngrayu wong wedok. mungkin ya. Nanti gowo ya cah bagus. Ayo. Sinawan datan go seni ku ya oleh. Sakit mandap napa mboten? Mandap-mandap ayo putih. Saged santai mawon lho. Iki wong loro tak ngeroyok kabeh lho. Aku ulake siji blenger kok. Menapa mboten saged? Saged, Mbak, kula saged. Kan kula ngewangi jenengan. Iki bener karo sampeyan. Nek sajake ora iso unggul diunggulne. Ora iso medhut didurke. Oh, ngaten. Heeh. Ora iso nguyuh duyuke ngono. Satu wae. Lah bayune wonten. Aku tak anggap dhewe iso. Santai. Oh, napa niku kok? Sampeyan karo garis dadi danton kok apik to. Jenenge sing dadi pesertane. Siap, blak ngono terus ilang. Bae dhewe marung malah dadi timbali sing mlaku terus ora nek dantone. Tapi Mbak Ika Antonia menika kali Mbak Krisnya. Gowo cah bagus. Nggih, Manut jenengan. sing niku wae. Kuwi oleh jenengan oleh. Sinawang datan boseni Fris, kowe iki yo menyek yo aja ndangan ndinglu to. Sampe kok fokus kan. Suara ibu. Pripun Mas?
Kanyu-anyu nek kira. Kira piye to? Ayo kaya ngene kok bagus terus sing ngeleki kaya ngopo? Wong tresna kuwi ora mandang rupa. Paribasan mingko katon Kecono. kencana ngono. Oh. Ya, Cindy mau kado Cindy. Cekno tapi Walik, Mbak. Walik. Ya, Bang. Biasanya kulo lek ngedekke kok ngakon ngedekke iki lho. Wah, Kaya kaya ini gede aku cilik kok. kaya ruru wae ya. Biasa. Iki nyapa. Malah merinding aku malah. Ora Kok apa-apa. lagi ngelek-ngelek kaya. Sapa ngerti sampean sumuk karo wis nyadi pipi ngono lho. Pipine kaya ngundang anake ontong-ontong iki. Pipike ya. Ora Sampe apa-apa. lagi sapa dhisik kok gentenan lebih enggak. Apa? Yo aku baca madhep mriki kok mriki. Berarti semua demen iki kok iki. Heeh. Aja pintan nanti wong Sing lanang. iki Apa wis dolek pintar iki. Karo wong lanang iki sak larane wong lanang karo wong wedok iki kudu tunduk poin. Sampe kudu ngerti, sampe pilih sangkae apa sing iki. iki ae. Apa sebabnya kok milih kuwi? Gede ya. Gede berarti ya apa? Malah ngirit aku ketok gede ngene iki. Ngirit piye? Wis ora satu iso pribet terbantal, guling, wis ora satu tuh. Langsung Halo. Mula lah iso tanggul, bal-balan ya iso. Pak bayangke umpamane bojoku kaya ngene iki. Ada. Wah, yo. Malam pertama. Iya. Kaya lele cemplung kolam. Jadi guru ngelangi gitu. Sampai golek ora ketemu. Golek ora ketemu. Munyer ngono. Munyer ae. Carane aku ombo. Ora, Mbak. Ora ngerti carane amrih temune lah lho to. Carane pripun? Golekno lah lho. Dadi anggere mincoke ya ning kono kuwi. Mincoke lalu ning kono kuwi ya ning kono kuwi. Sandale Krisni. Lho, tandane Kris. Sandal. Sandal. Dadi dincok lalu iki sandal rumah sama opo ngono. Oh, duh. Apa ini? Ini cemplung kolam kok sendal iso dirubung laler iki. Lah, Tekan ngetik. aku. Dereng. Urung ta? Dereng dugi mriku. Ada. Nawang katan bosen. Nyawang wong leman. Wis nyanyi lemu alemen ya. Sampe nyawang apa? Baca toh, aku wong loro jejer, Sakit tuh. aku mantene. Lho, Pak Krisnya berarti tidak pundi. Aja nang pasar. Lah nyapa kuwi? Betul anu pedes. Ngawur. Pak, kula mantar ngerti, Pak. Kula tuntune. Lho, uncek kang endi? Ajeng ngawinke kebo, Pak. Syukur. Syukur. Apa aku cempil. Wedhus kok. Dadi awake dhewe yo kewan ngono wae. Iya. Wis cempil karo kebo gitu. Nanti paling seimbang ngomong Krisnya kebo. Terus apa uncek temple ikan jadi merak. Ora gandeng. Ora gandeng belas. Rekasana lakonane tangan iki Wis ora tahan, wis nyai pengen ngrangkul Ingin panjenengan. rangkul, aku wis jatuh cinta. ngrangkul ya biasa Mbak tangane rasa nguruwek-nguruwek kowe. Lah wong jatuh cinta. Lah kowe nek arep bales yo kekewuh to. Males rek sama lanang tenan. Tableken ngene iki, tableken ngene. Nah, balesan. Ngene wani. Ngene wani. Balesan ayo. Anu, Undang balesan ayo. Undang balesan ayo wani. Undang balesan ayo wani. Undang balesan ayo wani. sik Mbak, sik. Mbok sik Mbak, sabar sik Mbak. Aku jane iki wani Mbak. Ning tanganku iki lho Mbak. Nyapa? Ora cukup. Makanya pripun mang lho, tangane sementen kok
kados keten lho. Kaya kene iki lintah kulo gajah kok. Ngono kuwi kowe kurang akal lho, Cak. Lah kali pripun carane pripun? Ayo aku celuken nyirit tangane sampean tak rugi ngono ben teko kaya. Oh, Ora cetha. oh kelali. Lho kowe ngonten meneh nggih? Agak jadi tangan ngobong kaya. Ya. Ku ikan dirayu. Ikane dirayu. Ikan endi to? Ikan endi? Kuwi lho ikan iki. Mangken iki. Wong piye? Wong kowe maju rono, tak kira maju rono. Mondolane karo wajahe padha kok. Mas, caturne troto, mosok sing sama ngono. Roman sing sambi. Nggih. Rai. Jadi sawang rai. Terus Lagi yo rai kok. Penting. Niki nggih rai. ora nek mripate to. Lah, kuwi rai tenan yen niki rai lok. Oh, bener. Iki ora saben wong entuk gemok. Nah, jenenge rai kok. Lah nggih rai lok. Kok ngesep to, Bapak? Lu kata enggak malah beker. Iki bayangke mesem iki lho. Ya, Ayo sing kulino. Ya, rajane ndak ikae. anggerakku entuk nyawang cah ayu lambemu Abang, aku bang, ya. Nanti mati ini. Bu lagi silut ya. Ika itu yo epeh kok. Ika itu yo epeh mun mbok ganti Krisniane. sabar aku tak ngayai kene Mau tekan rombongan lho. Pengen apa ngecomne wedan? oh ya dadi coke wedange digrujuke Patrick yen mati aku wis kurung angger tresna kumpul toko Enggak, aku iki seniman kon Jawa Tengah digorene omahmu iki lho, Jawa Tengah. Jawa Tengah Karanganyar Bukan anyar. nggih Tanggane tanggamu to iki. pripun to iki pripun tanggane tanggamu mungkin leres Lah iya berarti kan ditangga berarti. gadah Lho lah iya tanggane tanggamu bener. Lah nggih Kuwi kan anake bapakmu karo ibumu lho. nggih Lho lah iya ngono kok anakku iki to rumahku. Nek joget iki munyar sing sing wedok. Lah kok sing munyar lanang kuwi. lah iki kan bolak-balike zaman Oh, zamane dan ganti sing munyer sing lanang aja sing wedok terus sing munyer oh sing lanang yo melu munyar. melu munyer ngimbangi Ini aja seser-seser ya, tak bagus kok kalau penonton darani kekean. Ya. Kekean ini gangsing. Ini sama apa wae? Apa jenenge gangsing ngono kae? gangsing yo gangsing Kekean. gangsingan Lek kekean apa? kekian iki bono kuwi anu Kekean iki pokok sing gambaran Kekean pokok sing titik kalah ngono maksudnya. oh kekiane Lah piye? Ya jare mau kekeh piye ya jare. lha iki kok kekeh kok Ora lho. Coba teater itu bagaimana apa dulu? Manut penjaringan. Ninggalkan tresnan ya. Nggih. mangga buka jeruk apa Siano, ya itu belakang tak dan siano Mas Sunce. iya dutak Siano lagunya ninggalkan tresnan. oh lakon nyake lagune to Iya, kowe kan siaran apik. Lah, saya jenengan siaran. Siaran TikTok, siaran YouTube. Jelas kaya. Kowe yo iya ngono. Nang jedinge siaran. Cek iki mesti nang jeding ya. Rajak kana. Putih. Maju ben kesok saka kono. Maju, maju iki maju iki. Golek nggon sing penak le. Nah, Nggih, pun enak.
siangnya sing apik ya. Bapak Ibu, Penonton mau cerita kabeh, Bapak Ibu ngelek rene ngebyuk ning panggung ra sedenggone piye. Kowe kudu paham lho. oh cik, bapak-bapak, Lho, bapakmu piro? Bapak-bapak iki. Kuwi aja ngregeti asmane wong tuwa lho. Asmane wong tuwa kudu mok jaga bapakmu piro. Kowe iki arisan apa anake wong sitok? bapak aku raro. Lho, bapak-bapak. Nah, terus pripun? Lah terus sakarepmu yo. Sugeng dalu. Lah iki sing ngomong awan sapa? Kowe yo nek lampu iki iki bengi to. Genahno to genahno. Kok ngono mau? Nesu. Boten ngomong Lho, sabar ya, wisan. para tamu. Lho, kok tamu mau deluwi kabeh munggah rene ra sedeng gone lho. Para penonton. Lho, mah masa disepuluh kabeh kuwi nang tamu kok munggah rene ya gone kecek-kecek lho. Piye to ki? Ya, Sing laras pripun? Sing laras pripun? pengen lo contone Nggih, contone pripun? sesuk lek pas siaran TikTok tak contone. Ini kowe. Oke diwales. Lah kene trayo. Anu Pak Nardi aku ki mikir bengi iki karo Pak Nardi wis dipok iket seminggu kepungkur. Niku jatahmu jatahe iket berarti sak entekne tak ngitung wedhus nek. Wah, kula takut jenengan to niki. Lah iya kowe rencana tak weru lan wedhus. Ngono. Bosok iki. Ora apa-apa wong bosok pisan ora. Nggih. Yo, lagune Ninggal katresnan katur serangan keluarga Bageng cakra apa Pak? Cakra Manggiringan. Cakra Manggiringan. Cakra budaya. Yo. Lah kula kan manut jenengan lho. Cakra budaya. Serangan Mbak Kris. Mbak Krisnya. Mbak Krisnya. Oke, Mbak Ika. Ibrot mati. Mbak Ika apa? Iya. Ya. Ya. Yo. Warna bukan ya.
rasa kompak